che cantrom rappertun imble to se kunnom wong yen laki naksir rappertuli parangi nuklir matian laki poke kini wangin rete mrete jarene wis jodoh mas apa-apa duwe wong loro wong laki kepikan rappertuli donyo kiamat wong laki nyandangi rappertuli laki inflasi natian orang duwe duit kiri wangi kredit kredit jarene wis jodoh mas apa-apa duwe wong loro irung bangir mas iya duwe mu lambe tipis mas iya duwe mu jenggot nyatis mas iya duwe mu aku lu iki mas iya duwe mu mesti ne ono sing duwe mas mesti ne ono sing duwe mesti ne ono sing duwe mas mesti ne ono sing duwe wong yen laki gandrung rappertuli mledose gunung wong yen laki naksir rappertuli perangin nuklir natian laki boke diri wangin rade-rade jarene wis jodoh mas apa-apa duwe wong loro wong laki kepikan rappertuli donyo kiamat wong laki nyenangi rappertuli laki inflasi natian orang duwe duit kiri wangi kredit kredit jarene wis jodoh mas apa-apa duwe wong loro irung bangir mas iya duwe mu lambe tipis mas iya duwe mu jenggot nyatis mas iya duwe mu gulu iki mas iya duwe mu mesti ne ono sing duwe mas mesti ne ono sing duwe mesti ne ono sing duwe mas mesti ne ono sing duwe mas.